Ih. Koko Prabu ngaturaken genging panuwun ing tanpa pepindhan. Mila suruh sanget anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kakrasana. Mboten wonten sanes kejawi namung nedya kula aturi nekseni anggen kula wiwit Purwita dhateng satunggaling Brahmana saking tlatah ngawawu langit ingkang peparap Sang Maharsi Kresna Pandaya. Oh. Yayi Prabu, perkawis paduka badhe meguru dhateng sinten kewala menika monggo ing karsa paduka. Jalaran wonten tetembungan ingkang suraosipun seala alane wong meguru menika tetep becik sebab nggayuh indak ing kawruh ngudi wuwing ilmu. Nanging menggawe ngrakanteng Mandura Yayi. Tiyang Purwita mekaten kedah tinaliti ingkang langkung remit. Mboten kenging grusa-grusu Yayi Prabu. Guru ingkang badhe dipun cecep kawruhipun kala wau kedah netepi syarat ingkang jangkep. Inggih. Lajeng keparenga kula nyuwun katerangan ingkang kadhawaken syarating guru ingkang kedah cinecep kawruhipun kedah jangkep upaminipun ing babagan menapa. Yayi. Wonten tetembungan lamun sira anggeg guru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta weruh ing kukum kang ibadah lawan wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis hamungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana dados serananipun tiyang dados guru kedah kados ingkang kula aturaken ing ngajeng Yayi. Nggih. Ngaturaken genging panuwun menika condong kalian wewaton kula. Kula nuwun sewu semantungipun Bapak ing saka Limangger. Menapa dipun dawuhaken kaliyan Sun Mandura kala wau kaluhuran sanget. Wong angsu krawuh menika aja mung waton mangkat, aja mung waton wong pinter njut, agak-agi disuwitani. Ampun. Kathah tiyang pinter. Ning kepinteranipun sok kala mangsa kangge minteri kancanipun piyambak. Kedadipun tintingi langkung rumiyin nggih sebab jaman sakmangke menika kathah tiyang ngaken-ngaken nanging tumibaning padha malah keblinger. Kepinterane ora dienggo srana memayu hayu ning jagat nang malah dienggo miranti ngeruk bondo sakathah-kathahipun. Nek perlu yo nganggo apus-apus. Mboten kirang kathah tuladanipun para sarjana ingkang mboten sujaning budi. Tegesipun kathah tiyang sugih kawruh ning watakipun menika awon, asor, remen ngapusi, colong jupuk lan sak panunggilanipun. Koko Prabu, kula Yayi. Guru ingkang inggal menika kados sampun boten badhe nguciwaning bab samukawis. Kawruhipun sampun cetha menawi bontos. Sedyaning manah kula badhe necep kawruhipun Sang Maharsi Kresna Pandaya ngantos tuntas. Wondene bab pambeganipun sampun boten pangling malih bilih panjenenganipun Bapa guru menika kula wau satunggaling pendhita ingkang suci. Ingkang jujur miwah prasaja. Yayi Prabu saged mestani menawi Begawan Kresna Pandaya kala wau suci jujur tur prasaja nalaripun. Nggih. Bukti nyatanipun Bapa Kresna Pandaya menika sagah badhe murungaken jangka Bratayuda Jaya Binangun. Panjenenganipun sagah badhe ngrukunaken Pandhawa miwah Kurawa. Koko Prabu menapa niat ingkang luhur mekaten boten nedahaken bilih bapa penemban kula wau setunggaling brahmana ingkang luhur bebudenipun. Yayi, sak brebet duren kesaganipun guru paduka kala wau pancen luhur. Sagah nduwa jangka perang ageng tuwin badhe mbangun karukunan nanging Yayi. Kula nuwun sewu mangke rumiyin. Sampun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kesesa pitados dhateng tiyang ujar manis ingkang dereng kantenan bukti nyatanipun. Baladewa menika satunggaling tiyang ingkang kulina nindakaken ngelmu titen. Kula sampun niteni wong salwangsul kapara marambah makaping negari Ngastina kadatengan pandhita ingkang ujubipun badhe murungaken Bratayuda menika sampun makaping-kaping. Jaman lampan Begawan Kilat Buwana inggih ngaten. Sagoh bakal murungake Bratayuda nanging pundi nyatanipun? Jaman Bambang Rasa Tali miwah Tali Rasa inggih mekaten.
rawuh wonten negaring Astina jare arep ngrukunake Pandhawa Kurawa. Nanging gethek petele mung arep seneng karo putramu Dewi Lesmanawati. Mboten namung menika. Jaman Begawan Lomono nggih ngeten. Lomono menika pundi-pundi wonten padang-padang enten Lomono rumiyin. Ngantos dados griya. Menika awit saking pakartinipun Begawan Lomono sing kaya klintah niku. Pun kedatangan Begawan Lomono nalika semanten bentar swasana negaring Astina. Ngantos kula nalika semanten mboten kangge ndamel. Adak menika wonten pendhita anyaran malih ing mapan wonten mriki. Wong anyaran niku mboten saged dipercaya. Arepa sakniki enten ngriki melih ampun dipercaya. Niku tiange. Pun pendhita yang tekane ngeri-ngeri nggih ngoten niku. Klambine biru to. Alah. Cetak-cetake men. Mila Yayi. Sampun gegampil nganggep guru dateng sawening Brahmana. Sapaduka Yai Prabu Jaka Pitana sampun gegabah dateng wecaning Jangka Jalaran. Jangka Bratayuda Jaya Binangun menika sampun sinerat ing Weda Jitapsara. Ingkang tegesipun Jangka wau duka benjang menapa kelampahanipun nanging pun Kakang Mandra pitaya menawi bilih tetep kedah kelampahan. Mila Yai Prabu Kurupati kedah ingkang prayitna sampun gegampil kepilut dening rembut manis ingkang mangkenipun mindhak keduwung ing tembe wingkingipun Yai Prabu. Yang Pantara Ratri hamung septa pukulon tanulyan kaheksi mila katur ingkang sundha manik rasa satrakeng ulun kang sumembah mungging patanto Prabu miyang kagunan to sing sasat sampun prapti katona asta pukulun wulat Naropati Rama dewaning son Wong wilahing Mas Tuhuna Sidam Sekaring Bawana Langgeng anak Prabu Jaka Pitana kula wonten dawuh Bapa Guru ingkang teguh imanmu ya nggih
Wong kepengin ngudi undak ing kawruh mono mesti akeh godha sambikalane kudu sing madhep lan mantep. Aja nganti blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong lumbu. Ana swara aja mbok rungokake, ana rupa aja mbok dulu. Ingkang percaya marang pun bapa ora ana jamake guru njlomprongake murid. Ingkang ana mung guru bakal mintrake siswa. Kurupati nggih. Nuwun sewu lajeng sambetipun kalian kersa jengandika bapa Penemban mundhut rawuhipun Koko Prabu Baladewa menika lajeng kados pundi? Aja kuwatir, mengko aku dhewe ingkang bakal ngrangkani penggalihe kakangmu iki kuwi katone priyayi kasar nanging penggalihe kaya malam. Gampang duka nanging uga gampang lilih. Kabeh wis tak mengko ana epek-epekipun Bapa Begawan Kresna Pandaya. Nggih. Syukur mangayu bagya sekti jumurung. Salajengipun wekdal sak petahipun kula sumanggaken wonten ngasta jengandika Bapa Penemban. Iya Kurupati ya. Ora mengko dhisik to. Sinuwun Baladewa. Kowe sapa Penemban? Kepareng nggulang tepung Gladiwanoh, aku pendhita saka Ngawu Langit Begawan Kresna Pandaya. Oh, kowe Kresna Pandaya? Iya. Kala tanpa rupa ya aku iki gurune Prabu Jaka Pitana sak adi-adine Kurawa kabeh. Aku Kresna Pandaya Sang Prabu. Kowe wis tepung karo aku. Paduka sinuwun Mandura Prabu Balarama. Ya Prabu Kusuma Wali kita. Kowe wis ngerti sak wutuhe Baladewa kuwi sapa? Ya gene aku mbok undang mrene. Ora ngono mbok ya basa wong karo wong tuwa. Nyatane ku ora mbasani aku kon basa karo kowe. Mboten cah basani. Ora wurung mengarep andum nomor kuwi kok. Mboten kilen mboten etan, janji wonten tiyang anyaran ngeten. Ora wurung mesti mengarep jemblek kuwi. Yes perkara kowe ora gelem basa karo aku ora dadi apa. Ngene ya Sang Prabu. Anane sliramu tak aturi rawuh mrene, perlune bakal tak pundhuti paseksen. Aku mbok kongkon nekseni apa? Ingkang sepisan tak aturi nekseni yen to ing wiwit titi mangsa iki kadangmu Duryudana sak kurawane pisan wis padha sumuyut meguru marang aku. Kuwi ingkang sepisan. Kaping pindho tak aturi nekseni nggonku bakal mbudidaya murungake jangka Bratayuda Jaya binangun lan ngrukunake adi-adimu Kurawa lan Pandhawa. Baladewa, tekaku mrene iki dadi utusane ngadil lan bebener sumedya memayu rahayuning jagat sak isine. Pedah apa dene Pandhawa Kurawa dadak padha peperangan. Wong perang ngono ora wurung mung bakal awoh karusakan. Ngendi-endi yen to peperangan mesti bakal nuwuhake geder ora wurunga wong cilik kang ora weruh kentheng kimpule ora ngerti pojok plerete kena ngaratan dadi bebanten kawengisaning perang. Wohe wong perang ngono yen kalah mung dadi rempah, yen menang dadi pindhang, ora ana kukupane. Akeh wong kang padha kelangan anak, kelangan wong tuwa lan kelangan bondo donya. Mula banjur utusan Begawan Kresna Pandaya supaya mbusak jangka perang kang kebak penandang. Jagat iki bakal tak ganti lembaran anyar ingkang isi kerukunan lan katentreman. Ingkang dadi sumber dumadining jangka Bratayuda mau ora ana liya ya mung Pandhawa lan Kurawa nggone padha rebut kamukten. Pandhawa Kurawa padha rebut kamukten negara Ngastina. Mula janji Pandhawa Kurawa mau wis padha rukune. Jangka Bratayuda mau ya mung mandheg dadi dongeng, ora bakal kedadian, ora bakal kebabar. Mula piye aku nyuwun pangandikane Sinuwun Mandura. Sira Prabu Baladewa tak aturi nekseni niyate Begawan Kresna Pandaya iki. Mestine Prabu Baladewa kersa nekseni perkara iki.
jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Kresna Pandaya Prabu Baladewa piye? Baladewa gelem nekseni perkara mau nanging luwih dhisik gamblangno cethakno. Piye caramu? Piye trekahmu nggonmu bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa? Yen aku wis pok jarwani egoh pertikelmu perkara kerukunan iki aku lagi gelem dadi seksi. Nanging yen anggonmu bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa iki mengko nganggo cara ingkang adil lan bener, aku gelem nekseni. Kosok baline yen to caramu ngawur ngawugawar, kowe gawe kapitunan ning antaraning siji lan sijine aja kurang pangapuramu Baladewa moh dadi seksi. Lan aku moh nyipati perkara iki. Mengkono karepmu Baladewa. Iya. Oh iya. Ngene Sang Prabu. Bareng tak teliti, tak awas kanthi permati dasare tak glandang carang saka pucuk ledok ilining banyu. Anane seprana seprene Pandhawa Kurawa padha rarukun mau jebul ana ingkang ngubupi, ana ingkang mbokongi, ana ingkang ndalangi. Kanthi gegaran jangka Bratayuda Pandhawa lan Kurawa tansah digegasah supaya congkrah. Ditabrak-tabrakake supaya dadi rame, diojo-ojoki supaya padha padu. Dene sapa to wonge kang dadi urup-urup cecongkraning Pandhawa Kurawa mau? Yektine wong mau darbe pamrih supaya dheweke entuk pangalembana dadi wong kondang jenenge. Wong mau kudu tak aturake ana kene. Priyayine ora ana liya kejaba mung Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi Prabu Kresna kae priyayi bagus, cakrak mbranyak tur grapyak semanak dasare pengpengan. Ning jebul tinemune letah ngungkuli peceren bebudene. Mah nyododo ndi dodo nanging mung kongkonan gae. Petnan gage kae cilakakno. Ning dheweke ora gelem tumandang dhewe. Yen ana bathine dheweke melu gaglak, melu nguntal. Ning yen ana apa-apane Kresna ora bakal tenggo. Mulai yen to jenenge Kresna, Ratu Ndarawati kuwi durung mati, durung ilang saka lumahing bumi. Langka kelakone Pandhawa Kurawa bakal rukun. Mula saka kuwi Baladewa, yen Prabu Baladewa ndangu cara kang bakal tak tindakake murih rukuning Pandhawa Kurawa, luwih dhisik Prabu Kresna bakal tak ilangi saka lumahing Bantala. Saja muntap lir kinetap duka yayasine Sang malingo Macat patoning Adin netra kocak ngundarandir Hidup nyomangala cakra Tanani ombaranang sinabet metu tahanane Wiladala Jagat wasisaning Bathara Trayoli binantang Kresna Pandaya kok murina kowe Prabu Baladewa saka ngarep gunemanmu tirik-tirik kepenak dimirengake talingan kowe sagoh mbangun karukunan memayu hayuning jagat nata marang katentreman nanging bareng tekan wekasan entek-entekane gledhek pethele kowe ngalah sedane Yayi Prabu Ndarawati kowe ngaku pendhita kowe ngaku brahmana jejubah keketon gawa tesbeh nanging ambekmu kaya raseksa mongko ing tatak sumurupi pendhita mono watake ana 8 siji hambek anuraga, loro tresnasih mring sesama, angka 3 tanduk aris ulat manis, angka 4 ing cipta demen tetulung. Sabanjure adoh penggawe cidra, ora kena gawe rusak, ora kena gawe serik, ngalah tan anggunggung diri, hambeking pendhita. Hambek 8 perkara mau siji wae ora ana sing mbok enggoni. Kowe pendhita ngancam arep mateni wong. Kowe pendhita ndok njaba putih jero kuning. Ketoke suci ning jebul batinmu kebak kamilikan. Kowe pendhita ngembang semboja ing jaba jero ora padha.
Baladewa, piye? Kowe tak undang mrene iki mung tak konekseni niatku nggonku bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa. Aku ora mbutuhake sesorah. Aku mung butuh Baladewa nekseni perkara iki. Kowe gelem ya syukur wadene ora gelem aku ora apa-apa tetep Begawan Kresna Pandhaya bakal gawe rukuning Pandhawa Kurawa. Aku kepengin murungake jangka Bratayuda. Kowe cukup nuntun saka kadewan yen ora karenan atimu Prabu Baladewa. Yen ngono cetha wae lho. Wis ora dadak nganggo dikiki-kiki meneh. Ora dadak nganggo tedeng aling-aling lan ora aling-aling tedeng. Wis cetha loro ing atimu Begawan Kresna Pandhaya. Cetha yen to kowe mrene iki sugih pamrih tur nganggo cara ngobak-obak banyu bening. Pendhita Kumrung. Kaki rungokno gobokmu Baladewa duwe kapitayan ingkang surasane. Jangka Bratayuda ora bakal bisa diduwa. Dalan kuwi mujudake perang suci, perang pengadilan Hyang Maha Agung. Ya ing kono bakal dumadening tembung sapa nandur bakal ngundha, sapa yang ngutang bakal nyaur. Jroning Bratayuda Jaya Binangun mengkone bakal disaring watak-watak candala ingkang kudu ngundha hurufing pakarti. Jagat kang kebak kamurken mengkone bakal sirna saka memala. Uriping menungsa bakal satatar kelawan drajating Brahmana ingkang kebak ing karukunan. Ning dudu pendhita kaya kowe. Mula blak kotang terus terang. Baladewa moh nekseni perkara iki. Aku percaya yen to kowe bakal kelakon murungake Bratayuda Jaya Binangun. Kowe kasembatan murungake jangka jagat mau. Ning yen kowe bisa nginger lakuning srengenge sing maune saka etan tumeka ing jagat kulon walien srengenge saka kulon lumaku mangetan kowe lagi bisa murungke jangka Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu sampun paring duka. Malah kepareng paduka ngayomono ingkang Rai Ngastina. Pripun? Baladewa kon ngayomi wong salah. Baladewa kon ngayomi wong luput. Mboten krasan napa gunane kula nunggu wong-wong sing ora kena ditata. Somrante mbleguduk manyar-manyar. Kula nuwun sewu kepareng amit pasang kaliman tabe sinabeta nyeloduni dumaweng tawang tuwang linempatno ing tulang nanu. Badhe paring dawuh menapa Bapa Durna? Kula nuwun sewu, Nggar. Kula namung badhe nak yenaken pun Bapa lenggah wonten negari Ngastina ngri kalenggan menika nuwun sewu dapukan kula lajeng menapa, Nggar? Kenging menapa Bapa Durna dadak ndangu mekaten. Lho ngaten lho. Mila kula nyuwun dawuh bab lenggahipun Bapa wonten negari Ngastina jalaran wekdal mangke wonten pendhita enggal. Ingkang rinaos lenggahipun wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Kurupati ganjil, Nggar. Liripun kados pundi penemban kula nyuwun dawuh. Menawi kala wingi-wingi sager wonten rembag bot repoting negari paduka anak Prabu tertentu tetarusan kalian pun Bapa ing Sokalima. Nang sak menika kok benten nuwun sewu benten. Kalian Begawan Durna kok sampun mboten nguwongaken tiyang. Wonten tembungan manuk manyar susuwe dawa. Eneng sing anyar lali karo sing mbiyen. Srek manah kula. Sasampunipun wonten pendhita enggal ngaten kok semunipun paduka dhateng menapa klewa-klewa ngaten. Lajeng pun Bapak ciklu-ciklu wiwit kuncung ngantos gelung wonten ngarsa paduka menika dipun anggap menapa kula menika, Nggar. Durna wonten mriki menika rumiyin mboten dotong-dotong nglamar pedamlan menika mboten nanging kula mapan wonten negari Ngastina ngriki. Rumiyinipun namung mituhu dawuhipun ingkang Hyang Mahatma Bisma. Ingkang surasipun kula kadhawan momong tuwin gula wentah Pandhawa miwah Kurawa. Nanging kenging menapa dinten menika semunipun anak Prabu Duryudana sampun jeleh abenajeng kalian pun Bapa.
Kula nuwun sewu menawi sampun boten kagem kantenan anggen kula badhe pados pasuwitan sanes nggih. Golek pasuwitan liya kuwi arep melu sapa? Biar melu Jaka Waloya ora tau nyang. Awake dhewe gedelak-delak arep mbok eloni. Arep mbok eloni arep gondelan rambute kae. Raja cerewet. Iki wis dadi sejaku. Paman Arya kados pundi pengendekanipun Bapa Penemban Sokalima? Kula nuwun sewu. Mangke rumiyin menawi wonten kepareng paduka Sang Nata pun bapa ing kepatihan ingkang badhe atur wangsulan kalian Wakne Durna. Nggih, kados pundi? Ngene Kakang Penemban. Piye? Pancene mono tekan dina iki panjenengan kuwi isih tetep minangka paran para negara Ngastina. Isih tetep dadi kamituwaning darah kuru. Ning sajake Wakne Gondel rada runtik penggalihmu amarga ingkang sinuwun misuda guru anyar ya kuwi Sang Penemban Begawan Kresna Pandaya. Nuwun sewu mbok aja ngono penggalihe to Kakang Penemban. Pendhita kuwi kudu sing sugih kesabaran lan kudu sugih pangapura. Ana tetembungan cara kuna tumrap Brahmana mono yen pipimu tengen digampar dening liyan pipimu kiwa ulungna pisan kuwi ambeking pendhita. Malah kudune panjenengan rumangsa bungah dene saiki ana rowangmu tumandang dandan-dandan dandani jiwane bangsa Ngastina. Ning ya gene Kakang Penemban semune kok runtik kok serik penggalihmu. Apa panjenengan rumangsa kalah pasaran karo Begawan Kresna Pandaya? Iya Kakang Penemban. Juni, piye Wakne Gondel? Aku iki wong di menungso kang genep mono kesipatan lahir lan batin duwe rasa pangrasa. Kenggunan rasa bungah, kenggunan rasa susah, rasa gelo lan sak panunggalane. Yen isih wujud menungso, isih urip, isih diwenehi nyawa mesti duwe rasa. Kejaba nek wis mati rasane kaya kowe kuwi. Wong kuwi nek wis mati rasane nyang endi-endi ora duwe pekewuh, tanpa subasita, tanpa unggah-ungguh tata krama. Mung begudul waton entuk rejeki kaya kowe kuwi. Ning nek Durna aku moh kaya carane Sengkuni. Aku isih duwe jati diri. Aku sing nggoni atek-atek kautaman watak ing tata krama sing jejeg. Durna negara Ngastina iki kewajibane memulang bebuden luhur, bebudi rahayu, mulang kerukunan, memulang kabecikan. Aku rajan-ajan supaya muridé gelem mateni menyang wong liya kuwi ora. Mula nek dina iki anak Prabu Kurupati dawuh marang Begawan Kresna Pandaya ingkang lereke gawe kapitunaning liyan nyuwun pangapura Dejuni, aku ora bisa ngrajongi. Aku ora bisa ngrajongi pakarti Candala. Wakne, piye? Dadi nek ngono sampean wisuh saka perkara iki kepengin seleh kewajian. Kudu ngono nek pancen sidar mateni Sinuwun Darawati sing tanpa dipetung dosa lan keluputane. Anggepe apa? Kaya menang-menang ana mateni kok mateni Sinuwun Prabu Kresna, titi sing Bathara Wisnu. Ya wis. Saiki ora perlu dirembug dawa-dawa, cukup ngrembug ngene wae. Kakang Penemban tak aturi kamardikan. Nek isih kersa lenggah ana kene ya monggo, ning nek sekirane wis ora jenak tak aturi kondur menyang Pertapan Sokalima. Anak Prabu ora nggondeli lan aku uga ora bakal nyangoni pesangon apa-apa. Ye. Timbang ming nusal-nusul ngono kuwi. Lowong ditokne sisan no. Ing baku Kakang Penemban Drona aja nganti ngaruh biru karo kalenggane Sinuwun Prabu Kurupati lan lenggahe Begawan Kresna Pandaya. Oh, nek ngono saiki wis cetha. Wis cetha wis genah, gamblang wis terang aku saiki. Karo kelakuane wong-wong kuwi. Aku wis ngerti. Mula to sak dalan-dalan aku arep munggah nyang Stinggil kono mau. Eneng tulisan urut pinggir dalan dipasang karo Durmagati Citraksi. Durna elek. Durna bojone jaran. Durna guru elek, guru maksiat.
Srek aku. Durna gaene nyenengi sinden. Neng, Durna tekle. Srek atiku mesti kuwi sing kongkon kowe sing nguni. Nyuwun pangapunten. Kula betah-betahaken wonten Kang Paduka sinuwun, tetep kula mboten betah. Hawanipun negari Ngastina tetep saya panas. Mesinipun kula atur beboreh, mulai saged suka katrangan-katrangan keng tumuju dhateng kautamen nanging semunipun Paduka wegah nampa warah nampik piturut becik. Nuwun sepun Bapak nyuwun pamit saking Ngarsa Paduka sinuwun, blat lenggah sekeca. Necep Purwita dhateng pendhita ingkang luweh kimpleng-kimpleng, luweh monyor-monyor katimbang pun Bapak ing Sakalima. Begawan Tama Pandaya, Anu Kresna Pandaya. Nyuwun pamit ingkang sekeca mawon, Guys.